Malam hari ini ada bintang tamu nih. Sinten Pak Igit? Anak wedok nduk Lintang Kairo saka Kediri. Nggih. Biyen cuwilik Jawa biyen. Nggih, saiki serondok. Serondok ketok bocah. Nggih. Disepati Jawa. Diaturi mriki ta Pak Igit? Neng. Nong. Kene nduk. Kene nduk. Panas melaku orang gowo payung Sandale malam Nduk Lintang. Inji sugeng dalu, selamat malam Bu Limbuk, Bu Cange, Pak Igit. Nggih. Sakniki kelas pira, Nduk? Sakmenika kula kelas 2 SMA. Kelas loro SMA. Nggih, kelas 2. Budal saka ngomah Kediri jam pira niki wau? Jam 12. Ketoke jame mati ketara lu suwi ngono. Lah wadah lho Mas. Lah nggih tebene jam 12 Pak Igit. Iya. Aku agak iki diundang. Namanya juga manusia, banyak lupa. Enggak apa-apa, saya juga manusia. Mosok toh? Oh, jarene bapake barengan lho, bapak-bapak jujur lho ngono kuwi Mas. Berarti paningalane tesih bener. Apik barongane karo kowe sampeyan. Nggih. Lah malah. Sopan ning daleme Mas Agus, Nduk. Nggih, nuwun Netake sewu Putra. wau dereng salim Pak Igit. Oh iya, aduh. Ki pas corona iki disusulke bapake tekan Jakarta bareng lumayan. Cilik jemono. Lah kena corona disusulke mriko. Taman Mini. Taman Mini. Sih rok-rokan ngono kae. Di salim Pak Igit wis mbek Mbah Kong kok urung. Mbah Kong, wong yo eyang lho. Aku mbiyen iyang lho, aku mbiyen yo ganteng kok, Nduk. Lah, kaya diusuk-usuk bareng Lah lho. kok anggere manut tak dadi dhuwit ngono. Maksudnya ki mengucapkan yang terbaik. Nggih, sugeng dalu eyang. Eyang jolang. Nggih, mbahmu wedok yo mbiyen ayu ngene iki. Biyen saiki. Lah sakniki. Umur 90 wis bengkong ngono. Tasik ngano. Isih ganggas. Alhamdulillah. Janok. Ki awakmu mau bagaimana menurut kamu ketika lewat Galdowo tadi saya? Wah, luar biasa. Jan aku mau turu sampai ngene-ngene loh, Mas. Padha ndasku yang ngene-ngene. Alhamdulillah. Yang rawuh pada malam hari ini sangat banyak sekali sampai dari ujung sana, Mas. Sampai pas buntu embang ya, Mas ya. Pol, luar tamu, biasa bakul tamu. ngantek teko pasar Galdowo kono. Ki mengucapkan doa apa? Iya, buat Rondok adik. rene. Nah, digandeng bae ben tenang. Alah, ngene iki aku kaya ngeterni Mbah Kong sontek ngene iki Ora apa-apa nek dirimu digandeng Mbah Kong anak awakmu tenang. Ngucapke napa Nduk Lintang dateng Dik Isam? Nggih, kagem Adik Izam. Adik Izam sudah tidur niki. Derek. Belum. Yang mana Adik Izam? Nikah. Oh, itu. Halo, Adik. Sakit apa enggak, Dek? Enggak. Sudah sembuh berarti? Sudah. Alhamdulillah. Semoga habis disunat. Iya. Semoga menjadi anak yang baik ya, Dek. Soleh dan tercapai cita-citanya ya, Dek ya. Amin. Berbakti kepada orang tua tentunya ya, Mas. Berguna nusa bangsa. Iya. Gandeng bae gen tenang. Ki ngapa tuh gak seneng gandeng-gandeng ki? Mbah iki nek karo putu wedok iki ora patek tega ninggal. Wah, ngono. Pancen julang niku bulet kedhiyen. Lah nggih to, wong ya mau dicelne, digandengne, dicelne. Piyayi kene nganu Nduk Lintang nek karo Majola wis apal mergo jaman rekosone mbiyen sadurunge dadi nun sewu komedian pelawak. Sobomu ning kene dodol apa Jo? Mbiyen kulaan apa Jo? Dodol apa, Mas? Aku karo Mbah Mudok iku ya dodol klithikan ning pasar Galdowo. Ya Allah. Iya. Adae taplak goncekke sepeda.
Iku wis do seneng nduk saiki pasar Galdo dadi omah tingkat-tingkat. Dadi apik-apik. Alhamdulillah. Biyen iki pasare ya cuwendik, gendenge cuwendik ngono nduk. Kulaan gedang, kulaan apa-apa kok kene biyen. Gedang, waloh, lombok, lah ora ana sing Kancamu sing sekalian ya ono, Cek. Tesih kali. Sopo? Friend is the best makne legrek niku. Wis ora ana lali-lali. Kuwi kancamu jaman biyen. Jaman biyen piyai. Makne legrek. Mak to legrek iki wah. Alhamdulillah. Wong kuno tenan iki. Daleme Tegal Dawa mriki. Tegal Dawa nduk daleme. Daleme iku juwer nduk undang-undange nek ora karo gelimbungan ora. Ya Allah, Mas. Saking gedene daleme. Pedalaman ya, Mas ya. Iya. Nembang nduk lintang, nduk lintang. Nggih, niki request terbanyak wis podang kuning. podang kuning. Kanca-kanca CFC. Cakrane nggih. Ngrat Fans Club Pak Kasmani sak rombongan podang kuning. Uga disimak juragane Koperasi Pangestu Bapak Haji Purwoko. Bapak Haji Purwoko. Nyuwun podang kuning nyidam sari. Oh, nggih siap. Niki ningali saking live streaming napa di sini? Oh, Live. Nek kanca-kanca CFC Pak Kasmani rawuh wonten lokasi menika. Oh, nggih, sugeng Mas dalu. Yoyo bitingan bareng Yodo rawuh. Sugeng dalu, Bapak. Baik, Pak Eko juragane Eko. Gazebo dan Juglu. Oh, Wow. sembah nuwun Pak Eko, Mas sale Jemblok rawuh. Community ya. Mas Jemblok ST. Jemblok. ST. Oh, nggih. Boleh dibawani ya, Dek ya. Nggih. Gandeng baik kan tenang. Pripun, Pak? Bati. Kulaane piro adole piro ra kowe esuk lho, Dik. Wis bathi sik iku lho. Nggih. Pak Wanto saking Kudus nggih rawuh Jo nyusul. nggih ta? Wes sembah nuwun Pak Wanto. Oh, nggih. Disupiri dhewe niki. Nggih. Asmaradana. Nadian wujud temong peksi. Etok-etoke ya Jo, etok-etok iki lintang ya pacarmu lah etok-etoke. Nah, ngono lho. Mas yo Kacek adoh, kacek adoh ngono lho, Mas. Kacek adoh dadi pacare gak apa-apa ya. Pokok duit akeh lah ya. Ora. Lah iki ya ambek mboke oke nah anake. Lho. Lah seduluran ki nek ya ora milih-milih to. Oh, ngono. Bayuh. Piye, Iki nek cara gedang Galdawa iki gedang Pripun? Gedang napa? Ayo, gedang apa? gedang raja asu. Kok asu to, Mas? Lha iku nek digodhog nduk sak kulite krenyah-krenyah enak lho tenan kuwi. Dadi awakmu ki halus. Ndi putu wedok loro kok beda-beda. Sijine sapa sijine? Awakmu kan ya ndek dulur wedok siji. Awakmu seneng nyindam sing siji ning karaoke nan lho. Lebih sinau nyinden. Oh, ngaten. Terus ya, Dek. Nanong. Pade jenengan lek mesem kok sing maju loro to? Apa wi? Kok sing maju loro piye to? Untune niku lho unik. Kuwi ora unik. Jan kula ulap lho Pakde Pak lek ngano meningali Pakde Jolang. Kowe arep muni merongos no unik bareng. Kok ana untuk unik. Ya merongos kuwi kok ya, Jo. Lah ya ta. Age iki tak andani. Wong roh untuku kok ngantek ulap. Loh, aku ki salfok lho Mas. Enak-enak nyanyi nembang. Terus? Dirayu jenengan. Jenengan mesem kok gak yo kaget aku. Lah kok iso rasa kaget. Ning kuwi ngilmune akeh Nduk Lintang. Sesuk nek pas longgar Nggih. telepon Om Julang. Nggih, Oh, Mas. yo takon. Ah, iya. Penguasaan panggung, carane ngomong ning panggung. Siap. Supaya suasana iki kuwi gurune kuwi muridé pirang-pirang kuwi. murid Mergo Mas Jolang iki buka kursus sinden. Oh. Kuwi. Ya, dina apa aja bukake kursusmu? Nika bukae nika seminggu full tapi sing istimewa niku bab bukae niku mau jam 8 isuk bae. Weh, jam 8 isuk nganti Jam 8:30. Lho, kok sediluk men? Loh, kok 8:30 sediluk men? bengi. Oh, tak. Bengine keri. Heeh, terus ki Nduk Lintang.
Dirayu Jo, dirayu. Jane kok obah-obah. Jenenge wong sayang ki lak ya ora trima ning ati. Awak sikil melu keder kabeh. Embel. Tenan lagi iki lho nduk aku melu cakrane rati ya gandengan mbek Sinden Ayu gek iki. Biasane matek urip karo tewel lho. Nyepelekke tewel. Kowe sing mau arani tewel sapa? Lah ya. Sing mau arani tewel sapa? Ora, Ding. Kowe arep ndemuk Mbak Eni ngono to? Nah. Anu, Ayo Wel, ngadeg Wel. Ayo Mbak. Ayo, monggo. Ngadeg Mbak Eni. Oh, nyepelekke ngono lho. ayo nduk ketoke ning kene sing ora setuju akeh do rontok rono. Terus ayo milih sing nom apa sing wis pokoke engko gampang nek masalah iki. Gino. Alus, ayo nduk. Alus manis termerak ati Wis to, engko tak imboi 50. piye to iki Tur merhaati terus karo Mbak Eni. la dalang Piye coba kaya ngono julang coba. Piye? Biasane karo sampean sayang. Bareng lintang air terus sampean kaya disepelekke dianggap tewel. Lah tumbak cucukan momong. Kene karo Mbah, Nduk. Mbok kira aku budek ngono. Mbok kira aku budek. Syukur. Aku ning ngisore kok iso malah Momong. Momong piye? Ini Oh ndek iki ya bobok bareng ngono saiki sia-sia karo aku. Lho ngono Jo. wong akeh lho aja. Lho Wong akeh. kenapa gini? Bubuk Lah bareng. iki ana wong akeh ngenyek-nyek aku tewel. Wong bar bubuk bareng. Ayo. Bubuk bareng Pak Igit. Weh. Ono wong akeh lho. Bubuk bareng wong nggone dhewe-dhewe. Kok dhewe-dhewe? Lah kono ning kamar aku dimbarno ning sumur. Joyo. Tapi rak yo bareng to. Lah bareng kok tapi yo kudune Ning nggo yo aja ngono kuwi lho Mas, Dek wingi lho janjimu piye? Arep sehidup semati karo aku. lah iki mau kok Oh, arep sehidup semati lho. wis ngerangkul-ngerangkul aku iya sehidup semati kan biyen. Saiki yo mati yo dhewe ngono. Piye? Piye? Maksude iki sehidup semati ngono lho. Ya aku bukan mati dhewe. Ora. Engko nek mati bareng sing ngopeni lho kangelan. Yo ganti-ganti kowe gandrem Mbak Eni sing nembang. Oh, nggih. Mbak Eni. Ora ngilo iku lho kok kaya putumu dhewe kok. Iya ya wong kandhani momong ki yo tuwek muring-muringan ae. wah iya to kuwi Syukur. syukur Iki mbok kenekno licet ta. Kok meperelmen ganmu kok gampang cuwil. Apa wong katut sak jari kowe nak kenekno kok lho kaya. Ya wis manut karo Mbak Eni sik. Oh alah kok. Iya. Perasaanmu lho mbok ngendi to? Iya. Oh wedok sia-sia. yo nangis lo Mas Mangsane atiku gak loro lho pada ati iki kene. Nah, Ati iki ning iku dhuwur. senengane japrek iku. Ayo Mbak Eni. Wis wenggon kula. Kok kaya kirik kaya gila-gila Mbak Eni. biasa bae lek nemu nyuara iki. Iki biasa. Ora usah mbok ajak-ajakno lambene nembang iki sing apik. Kudu nyokat ae. Ya. niku ancen gawane pabrik lho Mbak ini makane mboten saged di Lah, sumpah aku cara gak merongos ganteng lho. nah wis ngono ae Mas ya Iya. lek sampean ngono iku wetok pasuryane itu kemana-mana ngono Lah, Mas ulap ya Branduk. Aku tak nembang awakmu berdoa ya. oh gitu Berdoa piye? berdoa piye supaya ki kondang turu. Lah nek aku wis turu terus piye? Ya bareng. Arep nyopo? Ora apa-apa. Arep ngapa? Nyetel TV. arep karaokean Mbak jarene Iya. mau Mbak Walah. Ngopo Jo? Apa?
Kok wak ngapa lho? Iki lho. Susu kok papat. Susu papat Iki mbahmu. guri. Iki punuk. Tuku susu. Wo, alah dak layak sewengi aku ora ono-onokane jebule karo punuk. Besok. Lho sampean kuwi kok. Karo mendem. Kok alus ora nyenggal apa? Piye jong nek. Oh, alah tak goleki kok blas aku niku. Kleru geger. Mulane kuwi nek arep bubuk bareng iki kudune ora usah nganggo mendem. Nah, piye Aku to? dhewe gu menuntung ngene kok gak candak. Jebule Kowe muni ngono sing nyaron narki karo mantuk-mantuk. Oh, ngono tak diteni. Pengen lho Mas, lho Mas. kandhane kaya aja rungokno ya, Nduk ya. Terus ya. Nggon kula Dipangkono. Pangku. Sabar nggih, Nduk. Nah, aku piye? Wis iki kok tak awakmu sabar iki kok tak patenane. Arep mbok pateni. Tak pateni susahmu ben Oh. beres. Aku kesepian lho ning kene Mas. Santai. Kentenan, Nduk, kentenan. Iso apa ora kok. Iya. Alah. Hati-hati lho Mas. Wi lara tenan wi mbak ini ngono iki. Ngawur. Gini kok. Iya ya bener maktus ngopo, Mas? Sapa sing ngentut? Ora ngentut kok, Nduk. Napa, Mas? Endase kelungguhan. Penak. Karo mbak ini karo nembang to, Mbak. Goleki. Walah, mesra ngono, Mbak. Si poda. Kok yut-yut ngono? Kok yut-yut ngono? Senar. Lungguhmu sing anteng kok nek aku kapialonen lho. Apa? Kapialunen kok aku. Tapi alunen ya apa? Ya mentah ora manteng ora. Penak, Mas. Tak ngene. Ngene piye? Aku tau ngene glundung kok. Lah ya mulane ngadeg sik dengkulku mlebu lho. Kok iso dhuwur men? Udah mlebu kebayak lho Pak iki. Genti nduk lintang. Lah iki lho saweger. Maksudnya Kurang seger piye aku? Lho, mbak ini ya seger to. Kaya ngene iki kurang seger. Loh. Lho, Kaya mlaku. ngene iki kurang seger. Kaya ngene iki kurang seger. seger. Kurang seger piye? du. Tapi aku sing luwih enom ya Mas ya. Iya, Mas yo mati kecipir yo tetep milih sing ngene iki to, Nduk. Ngene iki nek cita-cita isih dawa. Anu Dik rontok rono lah, sumpek ora karuan panggune. Bangeten. Kowe nganyel kok. Ora ngono iki lho, Ndoli. Kok karo pasangane kok sumpeke ra karuan. Iki lho kok yo gelem karo ngene iki lho. Iki lho sing nom-nom akeh kok iso milih sing kaya. Lah jane aku ya kepeksa ya. Oh ngene iki sing genah warisane Delongkas Didum kok. Lho, duwe warisan kan? Iki piye kowe iki ya? Warisanmu apa? Ora apa-apa. Kok Andik Rone panggunge suwesek ora karuan. Nano. Iba bunga Sita apa ora to jane? Iki asamu ra. Ngene lho rasane koyo res-resen. Taktuk. Nyanding. Mas, Sita apa ora? Lah piye nduk disondoli kok nguri kok. Terus kene mbak itu. Nyanding bisa dadi tak kira pengen itu loh Mas sampean mau Mas. Wong tombo ilate ndak to. Buke nggih kepengen nggih. Kepengen duduli nggih. Nun sewu nek kepengen nuthuk mangga lho. Dek buke ki ya lah. Tombo Kudang kuning karya Pak Darno Ngawi digarap tayub cara wetan jone daerah kene Galdawa iki mesti tayupe cara Tuban. Wis suwe ora ngrungokke tayub Tuban. Biasane iki gerobokan.
Bukan terus. Pun setahun nggih. Nggih, wis suwi. Diulang tahun nih. Nanti Rono suweseke mbah panggunge. Ya rada rene Mas. Podang kuning. Coba Mbak Eni. Ini cara sindir kene. Halo, kaya barsih ngene. Podang kuning gubuk asmara. Ngono coba. Yo sing apik angger ora Eni sini-sini wong akeh. Halo. Oh, iya. Apik. Halo. Alah. Jan kemuayo ya Mas ya. Yo nek dandan weli lho. Aja ngono to Mas. Jujur no. Aku nek ora dandan weli, tapi nek dandan manis to. Kinyis ya Mas. Lah nek julang piye Mbak Eni? Ora macak weli. Kene. Macak yo weli. Tapi dalu niki sip. Tak lem. Apa riasane lho nduk sawangan terus. Tambah apa to iki jane? Kok yo ngekrek ngene wedake ngono? Iki trek riasan kreasi baru ngene iki. Piye to riasan kreasi? Riasane pipine diwiru. Oh, diwiru. Alise. Nek wong loro mripate do ora awas ngene. Lah piye? Iki ora perkara diwiru. Lah piye? Rai tuwek. Kok tuwek? Oh dadi ngluntung to. Ngluntung apa lho? Ancen awakmu saiki cek enom ra kemayu. Lah ya mumpung masih muda ngono. Umur 120 lho peok. Kok tuwek men. Ku utuk ape ning kiwan urung teko kiwan ku wis nelesi jogan lho iku. Baiso. Mbak Eni yo, sampean moro Kaliombo nak sigit lho Mbak Eni nggih badhe tidak putih Mbak Eni badhe nyekar julang kanca kula lawas nika ngono aja Sing takok iku mau ya isih ya berarti ya. iya isih kene wangsulane isih teteh ngono badhe tidak pundi Mbak Eni aku muni ngono Mbak Eni badhe nyekar julang Pak iki Hati-hati soalnya nggone rontok jero nek kejlungup engko malah awor. Urukan apa sok awor. Lah piye yo. Ayo Mbak Eni, halo podang kuning gubuk asmara. Halo. Podang kuning gubuk asmara. Buka bonang Mas Sigit. Gunang. Mbak Eni Wulandari Hamiwiti
Matur nuwun Mbak Eni. Kaya ngene mondok lintang Kairo ni tayub cara daerah kene. Anjing. Ngono. Sae ya Mas ya apa enak ya Mas? Ayo mulane. Semengkling. Ora sandang kondur nek prai ning nggonku wae. Kursus nyinden. Kursus nyinden. Ayo sembarang pokoke sing penting ben kenal budaya kene. Oh iya. Sesuk main teng pundi to, Nak? Kula besok di Kediri. Alah aku prai. Prai kene Prei kok bangga ngono piye? Ya sesuk mancing karo aku. Baik. Ya nek mancing. Sudah best friend ya sama Bapak. That is my friend is the best. Ya, ya. Okay. I'll speak English. Yeah. Oh, you all speak English? Yes. Uh, Alah mesti apa ngajak tenan iki ketara. Ngajak bahasa Inggris. Sok ben nek kuliah teng pundi kira-kira nok? Kira-kira yang sudah ada planning ke depannya kuliah pengen di UNESA Surabaya. Insya Allah tapi. tapi. Enggak apa-apa di sana jurusan gawe granat itu ya. Muridnya Mas Joko Kayak Porong. granat. Sama di orang kayak granat. Apa juga seni ya? Apa hasilnya Pak Jolang membuat granat? Nanti bisa meledos-meledos Oh ya. gitu. Sudah Nggak apa-apa. meledosin apa aja? Semuanya teman-teman sudah kebeledosan termasuk rai saya ini ya. Wong edan. Layak nggih, kados ngeten iki nggih Pak nggih Ini sakniki nggih. Mas Jul yang menika ditresnani Piyai Galdowo. Iya, Nggih. betul sekali. Dan malam hari Alhamdulillah. ini Nduk niki di live streaming YouTube ada 12 channel secara serentak. Wow, luar biasa 12 channel. Sigit Channel, Lawu Atmaja, Aji Mangkara, Juve Multimedia Record, Putra Jawa Channel, Lisaning Ayu TV, Wayang Nesia, Jogja Live Streaming Official, Sinden Gemau, Wah. Jack AV Multimedia, Jawa Pride, Syuting Panggung Jambi, Sumatera kono. Wah, luar biasa. Pak Agus banyak dan Mbak sekali. Pipit sekarang dikenal seluruh dunia. Ya Mas ya. Iya. Dan 12 channel loh Mas. Iya. Rukun sekali nggih toh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ini karena suka Suka nguri-nguri budaya wayang. Aku juga suka tadi. Iya. Pas wayangnya Pak Sigit keluar tadi loh. Pas metu apa? Yang wow loh Pak. Sing wayangnya ndase. Oh itu Pak Sigit itu sudah biasa di wayang-wayang no. Oh ngoten. Joget-jogetannya itu. Unik loh Pak De, lucu, bagus. Pak Sigit wayangnya gadah ndas nggih. Lucu Mas ya. Iya lucu. Nanti tak bikin ke di rumah. Nanti dibikinin ya. Iya. Nanti wajahnya aku ya. Nanti yang malah- cantik ya. Iya nanti tak bikinin yang asli. Yang asli piye iki? Wayang sing Piye iki kira-kira? Sing asli wayang. Coba Nduk bawa pelak Nduk. Nggih. Ditanjake sing kaya tak warai wingi. Anjing. Kapan ya marai ya? Ya Wong mbok Allah. warai nadane dhuwur kok dadi selereng ngono lho Mas. Sampean. Momo nem. Momon. Kene digandeng bae ben eling Nggih. saire. Sembah nuwun disimak Mbak Ira saking Taiwan. Salam nggih kanca-kanca CFC ingkang ngubar sedaya. Mbah nuwun Pak Eka, Luar Pak biasa, terima kasih. Sisir. Mas Rizky Semarang. Sembah nuwun Bapak Kembar. Oke. Nggih. Pak Waris Sugiono Surabaya. Salam nggih kanca-kanca sedaya. Nggih Pak Kasmani, Pak Eko, Pak Wanto, Mas Jemblok ST, Mas Yaya meetingan komplit. Sugeng Mresani komplit ya Mas. Komplit tuh. Nggih, Pak Afif Pasean yo nyimak. Disusul saka Lampung Mas Agus Kentus. Weh, oke. Mbak Ganesa nyusul. Bawane napa Nduk pelak Nduk? Bintang tamu di sampeyan Pelak. didanjangke. Pangkur yo kena. Oh nggih. Pangkur ae nduk Mbah seneng. Mbak iki lahelu. Kangen ya Mas ya. Lah, Kangen. Nah, ya kayak Lu momo lu. Tapi gak kangen karo Mas Jolang. ya ora apa-apa, sing penting ibumu. Sing penting iki ibumu kudu ngemban dawa apa awakmu kudu ngoten. sendika. Loh. Lho ibu karo bapake Nduk Lintang iki setiane ra karuan aja. Wiwit cilik biyen digoncake sepeda motor tekan Banyuwangi nyusul Mbah Nom Surata. Leres niku. Tekan di. Lah nggih sampai batuke kula belang lho Pak Igit niku. Lah iya. Coba-coba Dan ningali sing- ningali. Lho ya ora saiki Mas. Biyen sing putih mek nganune to apa jenenge? Oh. Kene iki separuh ngene lho kaya Separuh. bendera apa jenenge Mas? Oh, alah iku kakean bahan mulane ning bathuk ngono kuwi. Bawa pangkur, bawa pangkur. Kangen. Kangen ku tanpa upama
kelas loro SMA pinter. Nanti puno anake julang lho. Ada. Lah pripun? Kelas 3 SMP kok dadi maling. Alah, wong setore yo ning Pak Igit kok lho. Asem. Pak Igit kae urung dalang urung laris kae yo maklar ngono-ngono kuwi. Cah-cah. Yen Nanung mong sliramu kang dadi telenging hati. suaramu wis apik. Anu nduk rondok medun gen rondok lega. Pripun Mas? Gendong. Gendong. Ning kono ketoke sesek. Oh, ngono. Iya, Mas. Golek sing longgar-longgar ya, Sing Mas. longgar. Oke. Wong usaha kok, Mas. Kok ya piye to, Mas? Gimana perbedaannya, Mas? Ya beda adoh nduk ngedono awakmu kaya dening nampani widodari temurun saka wiyati. nek ngedunke Mbak Eni. Ngedunke Mbak Eni kaya Pripun? bak truk dibuka isine terus Ya Allah. Oreate es kae. Aja sia-sia to, Mas. Ora panjenengane ki anjen ya kuwi kono. Ayo. Dadi nembang to. Mama. Wa selawe sanggan konang Wae penonton kok nyuwun jenengan kok ning dhuwur ae. oh ning dhuwur yo Penonton ting dhuwur mawon Mas Junan. piye to Mas Lah penonton ki ya dituruti to, Nok. muntir sampean Mas Nggih. Mbak Eni nyuwun ning isor, Jo. Kan nyeblok dhewe kan. Lah ngono ya. Sliramu tansah ngelilito Pertahanke nduk kepinteranmu ngene iki pertahankan. nggih siap Ben iso dadi dalang payu. oh nggih nyuwun dongane Kakung Eyang Kakung Oh nek pacar. nyuwun tambahi pangestu nggih Ya. Engko anggere pacar. Eyang Kakus Yang bagus. Iki warah-warah iso ngono lho. Cah cilik lho iki. Engko nek kadung kedelarung terus yang bagus Ewang Kakus. Yang jumbleng kan ngene anak kecil tuh pelo-pelong lho Mas Ilate Nah, ngelingono nalika dinaka pungkar yes, landuk. Seliraimu. Mak cangik iku ya. Wong kene iki aku iki kok aja ngantek salah sliramu. Oh, nggih. Cangik iki ora patek paham. Oh iya ya. seliraimu Iki sing mboten sapa to, Nduk? Sliramu. Weh. seliramu nate ngendika Nah, iki pungkasan iki sing hati-hati kok tak warai mau yo. oh piye Nenonane, ayo. Kata-katanya apa? kata-katane Wong marai kok nganggo kata-kata neno. nada. Cakepane lho Mas, samu aku ora arti apa piye. Tresno lair. Iya, iso. Alah kene ku cuma piye ya emoh ngetok-ngetokno. oh Iya iso. Heeh. Tresno lair dalam alah. Iya. terus sing Kowe iki endi mau bocahe? Iki apa? Tresno lair terus sing ayo kaya sidik sore mang ya. tresno lahir terus sing
alon ibumu biyen iki. Ngantek saiki ra dadi-dadi. Ya mergo alon-alon kuwi. Iya. Lagunya Lestari ya, Dek? Anjing. Nah. Lestari. Ya, Lestari. Buka saka drum Mas Jaya. Mas Jaya, semangat Mas Jaya. Iki mau pas. Oh, alah iki mau pantesan biasa. Soalnya kayaknya itu Mas Jaya itu kurang tidur, Mas. Ora wong terae dope ngono kuwi. Matanya ini hitam-hitam. Ora terae Mata panda. Kuwi ireng sak kujur awak kok dicambi-cambi gitu. Iki piye to, Nduk? Malah tak kira ya kurang turu loh, Mas. Oh, alah biyen mantenane prewedding pramuka diarani tukulan cikal kono. Loh, masa, Mas? Yo. Doyik omongane elek kok. Penyakitan jarine jarine. Matanya. Kuwi nganggo celak wong Mas Jaya niku brai. Ambak Ini pembeduk. tadi make up gitu tuh, Pak Igit. Iya, ambak nganggo nambak pembeduk iki sadurunge nganggo blangkon iki wedaan sik nganggo celak ngono kuwi. Wah, berarti sete encen ngono ya, Mas Iya. ya. Iku jenenge Setnya. pedak bletuk kuwu ya iku, Nduk. Doyik elek dandan mayit ngono. Wong Solo. Mas. Padahal iki ketoprakan ae. Cah. Manjak ing noprak. Enggak, aku ora sida didrami lah Wingko. Iku jenenge ora dandan mayit pedak sandi olo yo. Ora. Tenang Mas Jaya, Oh, tak sete bilani Mas magrib Jaya. berarti Mas ya. Nah, jenenge nuansa magrib ngono kuwi. Yo, lestari. Nah, iki nek ora ana Mas Jaya ora dadi. Ngono. Wah, Jajal Mas Jaya mantuk kok tetep jalan ayo. aja. Maksudnya jalan. Lah wawil kono sing ape dinunuti sapa? Oh, wonge akhir-akhir. Oh, pulangnya ya Mas ya. Iya. Mas Jaya monggo. Ayo. Monggo Mas Jaya. Lestari dados. Ada Mas Jola. Sakraningrat.
Salim karo Mbak Lintang. Salim sama Ya, kuwi wedi Salim. karo Pak De Jolang kuwi. Salim. Namanya siapa? Namanya siapa? Namanya siapa namanya? Enggak tahu. Wedi karo kowe, So. Heeh lho, Mas. Wedi. Pak De Iya. Jolang menyeramkan ya, Dek ya? Iya. Heeh. Iya. Oh, ditanyain namanya ndak Sini tahu. dulu mamanya belum tanek kok ya. Kowe arep ngiling anake apa mamae? Mamanya. Ya. Sini namanya tidak tahu. Terima kasih ya, Adek. Bocah kok gantenge ngono. Kowe yo cilikanmu yo ganteng jare mbokmu biyen iku ndang ganteng-ganteng dhewe Iki ngono. Pak Ikit. Ganteng tenan ya, Ton. Ganteng tenan, ganteng-ganteng Mbokmu ngundang ngono. Oke. Terus barang sekolah ya tetep elek dhewe wae. Awar kancane. itulah bentuk cinta kasih sang ibu terhadap anak itu. Oh iya Pak Ikit. Iya, betul. Najan to mrongos kaya kuwi yo dialem ganteng-ganteng dhewe. Coba. Oke wong anake kok, ana anake kok merangos-merangos dhewe, Cuk. Ana ora ana. Ibu itu wanita pembohong tapi wanita yang paling dicintai seluruh anak jagat raya. Iya, Amin. betul sekali, Mas. Mangga lho, Bu Pipit, mangga lho Pak Agus. Nggih, monggo Ibu Pipit dan Mumpung Bapak ketemu Agus. karo Dik Lintang, Pak Agus kali Mbak Pipit mbok bilih ngersake lagu. Munggah. Nggih, Nggih monggo. diaturi nek Katuran kersa. munggah Monggo nggih. badhe katuran minggah. Mas Agus, Mbak Pipit. Nah, kersane awor kanca-kanca mlebu teng media sosial YouTube. streaming YouTube. YouTube. Mas Agus dan Mbak Pipit. Yo yo. Iya, Katuran 12 bersih. YouTube. Tolong, monggo. Mbak Pipit. Mangga Pak Agus, Mbak Pipit mangga. Mangga Mbak Pipit. Monggo Bapak Agus dan Mbak Pipit. Boleh naik ke Kalian mbaknya itu. Sopa. Ping lho. Mangga Pak Agus. Mangga Mbak Pipit. Monggo. Kak Pak Agus nembe tindak mriki. Mangga Mbak Pipit. Mangga, mangga. Mangga, mangga, mangga. Mangga Mas Agus. Mbak Kong mangga lho. Monggo Mas Agus. Kalian Mbak Kong Mbak Bile Kerso. Nggih. Sebentar. Lho iki lho, Ja. Nalika paring dawuh wayangan Mas Agus ki pinten Pak Sigit sementen. Mas Agus blas ora ngenyang. Loh, nggih toh. Sing ngenyang Mbak Pipit. Oh, dalange salami. Ah. Aku mau tangga. Ampun, niku mau ampun ping 5 salaman karo Mas Agus. Terakhir nggih. Pripun Mas Agus bengi iki kok Nggih. sing rawuh kok pirang-pirang nika. Pirang-pirang jan. Dos pundi perasaan panjenengan kek rawuhe pangestoni putrane jenengan. Nggih, pripun Rasane Bapak Agus? pripun? Pun? Rasane ndredeg, Pak. Nggih, santai wong dalange pun dibayar kok nggih. Nggih. Wong Mbak Pipit ora ngentekno sing dikempit niku nggih, Mbak nggih. Nggih. Lek Mbak Pipit pripun raose ya manahe Mbak Pripun, Pipit? pripun? Pripun? Muni piye, Ja? Pripun Kok Ibu suarane Pipit kemeresek kok gimana? Pak Iki. Oh, ngene iki malu loh Mas. Isin-isin loh Ora jenengan. apa-apa pun. Lah nika gending sing paling disenengi napa Mbak Pipit? Nggih, napa? Oh. Oh, gending terserah Mas. Oh, iku Piye sing- wi lagune ya Iku Mas ya? lagu sing paling ndek. Ndek ya. Kok iso ndek, Piye Jo? piye piye? Iku lagu terserah kan Piye sing judule jajal? pasrah gitu lho. Pasrah piye? Pasrah ya nyoh. Nggih. Pak Agus mosok mboten gadah lagu-lagu napa ngoten lho Pak. Nggih, monggo Bapak Agus. Ini Niku wau mbae pesen lagu Roro Jonggrang.
nggih, Mbak pesen cocok. Cocok. Lah Mbak pun pesen lagu, mengke dipun aturaken sembah nuwun Pak Agus. Mbak menawi Ibu Pipit mboten ngersakaken tembang? Idem. Nggih. Oh piyayine manutan kok, Nduk. Manutan ya, Mas. Nggih. Mungkin kula puter nggih, sembah nuwun lho Mbak Pipit nyuwun sewu niku ajeng tinggi napa niku. Alah. Mas, ki kok dhewe nyanyi sik wingi metu, Mas. Sembah nuwun lagune Roro Junggrang. Sing nyanyi Nduk Lintang karo Mas Jolang. Wah, podang kuning malih, Pak. Sik Nduk iki ora tak jelasne. Piye Mas? Ngapunten nggih, Pak. Rada butek kancane. Sik Nduk Lintang Kairo, gentenan nek ngomong karo Jolang, Nduk. Meneng iki engko ngene kowe ngono mah ora dadi iki engko. Piye Pak? Podang kuning munggah kabeh lho piye Roro Jonggrang munggahe Roro Moto. Podang kuning. Nah. Jaipong. Lah sing Jaipong ni malah ra melu ya, Pak. Nggih, liyane Podang kuning wis metu maksud. Ya wis Roro Jonggrang ra. Roro Jonggrang request Mbah Kung. Nun sewu mboten kemringet ta teng panggung. Wah, wong niki pun jenengan tebas sampe diapa-apakno karek jenengan iki, Pak. Wilayahku dhewe, Pak. Lah nggih wilayah itu. Ya ngono lho, Mas. Wis rada ape dadi, Bro? Ditebas Mas, ditebas kabeh sak gulune Jolang. Mas Agus ngendikane wilayahku dhewe, Mas. Siap. Roro Jonggrang ya, buka kendang, buka kendang. Yo. Mbak Pipit dan Pak Agus. Goyang Mbak Pipit ya. Pun saeneke mawon. Suwun Mbak Pipit. Roro Jonggrang kowe pancen ayu tenan. Matur nuwun. Ora mokal aku manandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalaparan. Mula kowe dadi wanita boyongan. Jaga Bandung kowe ajaku malungkung. Bandang iki kanggo durung rampung. Welapati Kang Mas Prabu Kupala kang serna lapuh ing segoro. Tobat kowe wanita sing hebat. Ora ngerti yen Bandung lanange jagalan. Putra ratu pengking Prabu Damarmaya. Aku duwe hati sekti Pandawasa. Roro Jonggrang manuta sun pundhut garwa. Bandung aku duwe bapak Candi Sewu. Sawangi kutut. Ayo Mas Izam, ayo mriki. Mas Izam, ayo mriki. Panyuwunmu. Ayo Mas Izam. Ayo. Monggo Adik kesini Adik. Ayo mriki. Ayo karo Mase. Terima kasih. Terima kasih Roro Jonggrang kowe pancen ayu tenan. Terima kasih Adik. Asmaran. Waspa ayo Mas Izam. Prajuritmu kalah
ngerti Mbak Lintang. Joko Bandung kuwi aja kumalengkon. Barang iki kanggo kudu durung rampung. Bela pati Kang Mas Prabu Gopala. Kang wis serena pakuti para Tobat kowe wanita sing hebat. Ora ngerti yen kandung latake jagat. Putra ratu pengging Prabu Damarwaya. Aku duwe haji sekti Pandawasa. Ora jonggrang manut sun pundhut garwa. Kok Bandung aku duwe bapana janji sewu sawengi kudu dadi iya jonggrang bayu ngono tak turut. Wah, Matur nuwun Mas Agus Mbak Pipit. Matur sembah nuwun Pak Mbak Pipit sampun. Mbak Pipit, Mas Agus. Pak nggih, Pak Agus. Matur sembah Nggih, nuwun, nggih. sami kali Mbak Pipit nggih. Padha. Nggih, monggo. Sembah nuwun Pak Pipit. Pak Agus karo Matur sembah itu nuwun. yang dinamakan memang wong tua anak polah wong tua kepradah senengane wayang tanggapke wayang. Tanggapke wayang. Ora kaya kancaku wingi. Piye Mas, piye? Seneng wayang nggih, Jong nggih, melok joget-joget sunat-sunat nanggap napa nanggap barongan. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa Mas, itu namanya Saiki usume ngono. cinta budaya. Sore barongan dirak terus bengi wayangan. Oh Usume iya. ngono. Oh double ya Mas ya. Mriki niku mantenan yo nganggo dramben barang. Nganggo nek cara mriki numpak jaran. Oh ngoten. Manten kakung Nggih, putri. rame ngungkuli ning Rembang. Oh nggih. Nggih pokoknya terima kasih banyak buat Mas Agung dan Mas- Mbak Pipit. Mas Agus dan Mbak Pipit. Mas Agus dan Mbak Pipit Ya. matur sembah nuwun. Heeh. Mugi-mugi sehat selalu, berkah selalu, lancar rezekinya ya Mas ya. Amin, amin. Awet leh momong anak dan putu. Lah, Nah. leres. Coba nganu nduk lintang lungguh sik iso ngombe-ngombe sik dulu. Anji, matur sembah Jen, nuwun. leren sik, leren sik. Awakmu ngombe-ngombe sik.